Oh Pak Ansip. Oke siap. Yuk. Rondo kempling. Yuk. Pae sawai didol wae. Pae gunangkan campur sarine. Hoi semuanya yuk, semuanya yuk. Oh. Wey, hey. Ya. Yang kose. Tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula kelem ngancani matur dumateng Bapak Ibu langkung-langkung dumateng Ingkang Mugi panjenenganipun Bapak Sunardi saha keluarga bapile pepanggihan wonten sonten punika sampun paripurna kula sak kanca Fitri Laras campur sari lan ugi Mandala Audio Sound System Sofa video shooting nyuwun pamit derat tetunggal memuji mugi anggen mun kanggo ganti wiwitan dumugi paripurna ing kadita sami rahayu lejeng sami kala amin Allahumma amin saking kawula Fitri Laras campur sari nyuwun pamit bila tiba-tiba wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Jauhi narkoba, cintai keluarga. Wey. Terima kasih matur nuwun nggih kepareng matur dumateng Bapak Ibu berlenggah mboten ateges kabel kapatikan panjenengan sami lenggah langkung-langkung dumateng ingkang mugi keluarga kepanjenenganipun Bapak Sunardi Tala Ibu Samila bapile pepanggen wonten sonten punika sampun paripurna kula sak kanca Fitri Laras campur sari Mandala Audio Sound System lan ugi kadang-kadang Sofa video shooting nyun pamit